jagat lan pereng rata kan pantara prateng sukuning arga eram tumingaling pakwon asrine gendeng saengga praja umyong kang pratangga busekan prajanmu rata maneh obra sinang tityaning Narpati nganggo Prabu Karna Basusena reta pagedhungan kreta gerbong linangse langse sutra dipepethingan dasar dandanane sarwa kobet dumadi saranduning wesi kang pepethingan balitung mangangkang pulosani lan liya-liyane rodane dumadi saka kayu cendana ingkang ngarep sisih tengen roda ngajeng sisih kiwa kayu jati ndanalaya kuwasane ngambah papan gawat tawa tawi tawar roda gedhe mburi sisih tengen kayu randu alas kuwasane kena kanggo mblok wong edan roda gedhe mburi sisih kiwa kayu lotrok apa to dayane kala mangsane kena kanggo mbantu wong bayi yen kangelan jarane loro aja dupeh cilik-cilik parandene duwe angsar dhewe-dhewe sing siji jarane duwe angsar gampangke golek utangan jaran sijine duweni angsar nglalekke wong sing diutangi kenek mewah kusir mapan dununge dhewe-dhewe ngasta cemeti mobat mabet kanang sambuk kumlawer kaya balasara mecut pok gantaning kuda mamprung aku ning kreta sacengkang ngambah dalan sarta palung tengrangmu mawiknam astu namas mugi rasing resanan kung Sang moho yogi samusing semeti mungwing pacrabaan dangu ningali wijiling sasongko saking graning arti oh
gadung malengkung lir kawersan Mindha Keswa Lukara Lila legawa ing triya Hengkung denya paring dana angge ganjar saben dina re kang bawa laksana ana tepi pangandika Hong ilahing awik namastu namasidam sun waspadakake Ki Ana Raksasa ingkang anyar katon aja sinengguh mitambuh yektine aku durung nate wano sira iku sapa lan saka ngendi pinangkanira Saderengipun kula keparenga ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjuk wonten ngersa paduka Sang Mahayogi. Paduka Sang Buddha Wirocana ingkang lenggah wonten ing budi seta ngriki Penemban. Iya. Sang Raksasa tak tampa gawe bombong ing ati ora liwat pangestuku tumrapa marang jeneng sira kawula nondat kapundi ngejimpat paripe waleh-waleh menapa bilih dangu dhateng jasad kula menika setunggaling nalendra saking Projeng Sriwedari ingkang sudya mestani nami kula pun Didya Kunjara Karna Penemban kapiluyu lampah kula kedarang-darang upaya denunging cahya pepadhang ingkang mapan wonten ing budi seta. Katandha bilih ing ngriki wonten Sang Awatara ingkang minangka jatining sumber bebener mewah kautamen menapa dene kawruh kasampurnaning dumadi. Sowan kula ing ngarsa paduka Sang Mahayogi mboten sanes kejawi pengin ngempek eyom dateng Sih Palimirna Paduka Sang Mahamuni teteping pangestipun Kunjara Karna nedya minta wewarah utamenipun jatining agesang kinarya panuntun obor colok ing pepadhang lampah kula sageta manggih nirwana lenglenging driya mangu-mangu mangun-kung kanduan rimang lirlena tanpa kanin
Jagat wasesaning Bathara Sang Kunjara Karna banget panarimaku dene sira pitaya marang adeging Begawan Buddha Wirocana. Mung wae yektine nadyan to aku wenang ambabar kawruh kajaten marang sapa wae. Yektine ingsun kepengin muningani luwih dhisik ing atase sira wujud raksasa parandene gandrung marang kawruh ingkang linambaran budi dharma nggayuh sampurnaning pati apa ancasing sedyanira sekawit ingkang anyurung gregeting atinira dene tumindak mangkono. Aduh penemban lepat diagung pangeksa paduka ciptaning manah kula anggen kula kepengin raup toya wening wonten ing ngarsa paduka tanah sanes kecawi sepisan wujud kula ingkang kados mekaten. Nadyan to titah wonten ing mercapada menika namung nampi kodrating lelampan saking kaparenging kawasa nanging mesthenipun kula dipun paring wekdal ambudidaya gayuh srana kaweningan saha margi ingkang anjokipun dhateng kasampurnan dumadi mila penemban ngibarat sarah mungguing lautan ulam nungguing rampadan kepareng amurba dhateng gesang kula sawetahipun kula pitaya inggih namung paduka guru kula sejati Sang Buddha Wirocana. Kunjara Karna kula wonten dawuh yen sira kepengin ngungak kasampurnan dalaning manjing nirwana lan ruwating papa nirmala ingkang tumrap sariranira sejatine kudu luwih dhisik sinau kawruh kajaten. Liripun kados pundi? Kang ngaran kawruh kajaten iku keplok ing tindak, yaiku tumindak ing lair lan osi ing batin. Krenah marang kautaman ingkang bener-bener kanthi lila legawa, tegese dudu barang pulasan. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Ngibarat banyu mono, banyu kang wening, banyu kang resik, upama diombe ora bakal mbebayani, malah gawe mareming ati lan ilanging rasa salit. Aduh, penemban saya nyurung gregeting manah kula kepengin saya bebles anggen kula sinau. Hundak ing pangerti gayuh wuwing kawruh wonten ing ngarsa paduka penemban. Raksasa Kunjara Karna sumurupa yektine uripe menungsa ana ing alam donya bebasan mung sak siliring bawang werdine sedhela banget lamun to katanding wektu kang bakal dialami ana ing alam langgeng. Marmane ramun urip ingkang mung sedhela mau kudu dipigunakake kanthi patitis lire ngombe banyu kang bening nggiluta ilmu ingkang murakabi tumrap marang urip nanging uga marang pati. Kunjara Karna Buta Pandhawa tata kadiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Tawana Bana Margana ladal Sang Guru Jati ingah raosing manah kula saya seru sanget anggen kula kepengin ngertos jatining lampah ingkang kedah kula lampahi. Menawi srana-srana menapa ingkang kedah kula tindakaken mulih saged ruwat saking papa nirmala ugi wujud kula kados mekaten. Sasaged-saged pikantuk toyaning kaweningan saged wangsul dados manungsa sejati. Ugi benjang menawi sampun kukut
gesang kula sageta kula mboten klentu marginipun. Nanging sranane abot luwih dhisik. Sira lunga menyang Yamanilaka. Waduh, Yamanilaka menika pundi penemban? Ika ning bawah wewengkoning Bathara Yama, Dewaning Pati. Yektine Yamanilaka uga ingkang sinebut Kawah Candra Dimuka iku papaning pasiksan. Manut ancasing sedyamu lan luwih dhisik kowe weruh kahanan ana jroning Yamanilaka. Lamun sira wis muningani gelare pasiksan langgeng kang tanpa pangapura, uga sira wis weruh kahananing para sukma ingkang ngunduh karmapala sira bali mrene. Aku kepengin maca greget tekadmu sawise sira sumurup papan iku. Waduh, Mbak. Talaruta sangking yudha sang guru kula yen tan mutusa sang Sri jebul rumpil rungsit dalane ora gampang nggonku kepengin golek pangruwatan. Lah dalah ngendi permenahe Yamanilaka aku ora dong. Nanging keketeke ngrasaku kaya menyang gisik samudra iki cobrak jegurane. Gunjang kanjeng langit kelap-kelap katon lir kincanging sang maweh gandrung ewoh oyeng pambudi sang raseksa Kunjara Karna dupi mulat aluning samudra gulung yayah hanglem daratan eling sigrama perponcondriyane manungku puja samadhi pangidepe wis gambuh mung mandeng pucaking grana linantik manjing kang Bajra Hirawana bebasan kang kalingan wis ngalingi nanging wis tebih tinarik ana ing alaming kantha pramana katarima panedhane mlaku jroning toya kaya lemah.
Ki ana gapura ingkang endah. Wewangunan ngrawit ning ora ana cahyane ngendi-endi kebak rereget. Gandane uga ora enak. Lah dalah iki gapura apa? Rumangsaku ngambah ana ing banyu segara parandene. Ana tengah-tengah ana wewangunan kang menjila. Wiwarane minep kaya diteteki ora tau kanggo liwat nguwong. Ladal. Kaya ana ing alaming pangimpen aku coba tak lebonane. Kaseksa krura kagiri-giri nyolir Prabata abang kawalagar mangwuhing mungsa saya bingung aku iki ana dalan prapatan ora genah ujure ngidul ngulon ngetane. Landalah. Sang Guru Begawan Buddha Wiracana kowe aja bingungke aku, ha. Apa pancen pituduh iki ingkang kudu tak surasa? Gandeng aku mlebu dwara mau kanggo laku semedi. Becik tak ungake ana ing jagat pramana jati. Ilahing awignamastu namasidam kagi Kunjara Karna ulun ingkang mrepeki jeneng para kula nuwun kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk lan paduka menika sinten. Iya ulun tampa gawe bombong ulun iki Bathara Dwarakala paduka Sang Hyang Dwarakala. Iya mangu-mangu jroning ati nirangga-nira sapa ing papan iki nyatane bareng ketemu delanggung prapatan usik kita nganti tambuh marang jatining uripmu sumurupa ya ngger Kunjara Karna sejatine dalan prapatan iki cetha ujure ingkang mangetan ingkang winastan Indraloka. Indraloka iku papaning para sudibya ingkang padha gentur tapane yen ketrima besok bakal bisa manggon ana kono. Ingkang mangetan menika naminipun Indraloka. Iya. Wonten ingkang alor dalane rungkut lan ciut iku winastan Purari Loka. Iku kayanganing Bathara Wisnu suwarganing prajurit ingkang padha sudibya ning palagan lan demenulah budi rahayu papaning para daneswara watake saban arima lila
lan legawa iku besok lamun ta teka pati bisa mapan ing kono. Kawula non wondene ingkang mangulon kalane luwih rumpil iku aran Buddha Pada. Yaiku kayanganing Bathara Mahadewa. Kuwi papaning para daneswara ingkang padha ulah budi lan uga lila legawa ing lair ngudi karding batin ngesti Gusti parane mrono mekaten. Banjur ingkang wekasan iku ingkang mangidul. Ingkang mangidul iki jenenge Yamaloka, Yayamaniloka. Papaning para yitma nanging yitma ingkang nandhang dosa ngunduh woh karma pala. Apa ciptaning atimu? Apa kang mbok sedya? Dalan ndi ingkang bakal mbok pilih Kunjara Karna? Aduh, Bu Kulun. Kula namung mundi dawuhipun guru kula sejati ingkang nuntun kayuwanan inggih menika Sang Buddha Wirocana. Kula badhe tedhak dhateng Yamaniloka, Bu Kulun. Lamun mangkono Kang Prayitna ngati-ati kaki milya dalan kang anjok marang Yamaniloka. Samar pamuring suksma sinuksmaya winaya ing asepi sinimpen telenging kalbu ya kene kandhek lakumu Kunjara Karna. Waduh, Bu Kulun, menika wonten segara wedi jembaripun ngilak-ilak sasat tanpa tepi. Lajeng kenging menapa ing ajeng menika wonten papan ingkang sarwa latu manghalat-halat. Kula nyuwun dawuh paduka Bu Kulun. Ngertiya, iki Patana. Cahya murup madangi aran Sri Sejati banjur kayana lawang tembaga lan waja endah. Ning isih katon reget kayugana wit gedhe ingkang aran Patra Kendhaga ingkang dumadi saka waja ingkang murup wohe pedhang pating tralang lan warastra dibya ingkang landhepe pitung penyukur. Aduh, ngungun raos kula kepengin nyumrapi menika, Bu Kulun. Apa kang katon netramu Kunjara Karna? Menika wonten tiyang kathah ingkang sami mlampah wonten sak ngandhaping Patra Kendhaga. Nanging kenging menapa kok tutukipun dipun jajai mawi tumbak kados mekaten, Bu Kulun? Mboten kedugi raos kula, Bu Kulun. Ngerti ya Kunjara Karna kae sukma ingkang nalika uripe nandhang dosa matumpa-tumpa diajar nganggo geni murup ditibani woing Patra Kendhaga ingkang wujud gaman landhep mula ajur dadi sewalang-walang. Ana ingkang digeret nganggo rantai waja murup nadyan sambat ngaru nabung parandene ora ana kang bisa mitulungi. Oh, Bu Kulun, Bu Kulun.
Nanging kenging menapa ugi wonten ingkang mlampah bungkuk-bungkuk ewadene dipun gebuki tanpa leren menika sinten Pukulun? Kae uga Sukmani titah mercapada ingkang ngunduh karmapala. Nalika isih urip ana ing alam padhang dadi pengayoming para kawula nanging ora sembada kelawan janjine. Watake mung tansah drengki sei. Tah wen-upen mung golek swarganing raga miwah pangalembana ngurbanake para kawulane. Mula mati Sukmani manjing Yumani loka. Disiksa kang tanpa pangapura Kunjara Karna. Mangke rumiyin menika kok wonten tiyang cacahipun namung sekawan. Tanganipun sami ngathung nanging dipun sabeti mawi pedhang. Menika sukma menapa Pukulun? Kae wong kulina sesukan. Wong kulina sesukan. Tanpa nganggo ringa-ringa. Dilekke ora bisa mula matine kaya mengkono iku. Mekaten la menika. Wonten ingkang sami lungguh. Nanging kenging menapa ugi dipun jojoi. Sing lungguh sing ndi? Wonten pawestri ingkang sami lungguh timpuh. Sambat-sambat jerit-jerit kawelasarsa. Ewadene mboten leren anggenipun njojoi tutukipun Pukulun, kula mboten kedugi. Kae Sukmane wong wadon sing kulina tumbak cucukan. Kulina banding-bandingke. Nek melu kono semene, melu kono ming semene. Matine dijojoi tumbak tutuke. Kula aturi maringi pangapunten Pukulun. Ora bisa Kunjara Karna. Merga iki wis titiwanci nggone ngunduh apa ingkang dadi tumindake. Mekaten. Lajeng menika kok ugi wonten pawestri ingkang saranduning badan dipun rubung uler keket. Jerit-jerit paranjene ugi mboten wonten ingkang mitulungi Pukulun. Kae Sukmaning wanita tontonen polahe kaya mengkono merga nalika uripe gawe senenging wong akeh nanging uga kokean pola. Manjing Yumani loka dirubung uler. Najan to girap-girap kamigilan kaya ngono nanging tumraping sukma-sukma liyane kang padha nyawang dikira jejogetan. Mekaten Pukulun. Iya. Lajeng menika wonten malih ingkang mawi ket, ingkang mawi blangkon. Nanging kenging menapa ugi dipun jojoi tumbak. Kuwi gaweane nalika ana mercapada tetabuhan. Nanging dheweke ora tuwajuh nggone nabuh, meleke mung yen metu panganan. Mula matine dijojoi kaya ngono. Mekaten Pukulun. Iya. Lajeng wonten ingkang mawi ket, mawi keris. Nanging jebul ugi kejegur wonten ing ngriki ugi dipun pala gantang menika menapa Pukulun? Kae dalang. Nanging dalang ingkang ora gelem ngopeni kanca rawange ingkang uripe mung tansah udil mbedhidhil
ora ngregani kelawan rekasaning sedulur kanca waris kang padha sabiyantu nggone ulah budaya. Mula matine kejegur ana ing Yomani Loka. Oh, mekaten. Lah menika wonten malih ingkang sami kala wau nanging ugi mlebet ngriki. Kae uga dalang nanging tumindake nesta papa Drwaka senengane ngewat marang bojoning liyan. Mula uga kecemplung ing kene. Menika tambah setunggal malih Bukulun. Kae uga dalang mlebu ing kene merga yen ngajak lunga kanca ruwange nadyan to adoh utawa cedhak ora nate mampir warung. Matine kecemplung Yomani Loka. Lajeng menika wonten sami kados menika nanging ngambah wonten ing bolah ingkang namung sakler ingkang mapan wonten nginggiling latu menika. Nanging kenging menapa kok mboten kejegur ngriki Bukulun. Merga kae dalang lembah manah. Gedhe danane tekun pangidepe marang Kang Kawasa. Grapyak semanak pangrengkuwe semedulur menyang sapa wae lan tresna marang kanca ruwange. Blobo menyang arta ora bakal ngitung bondo brana pijis kabeh diparingake marang kanca ruwangi. Mula ora bisa kepleset jegur ana ing kene kae mengko bablas manjing ana ing nirwana. Menika sinten Bukulun? Purba Asmara. Kae besok munggah ana ing swarga Tundha Sanga. Oh mekaten Bukulun. Iya. Kang mangkono sirawa sumurup mungguh laku-laku ning pepesthen kodrating manungsa ingkang kudu ngundhuh gaweane. Mekaten Bukulun. Menawi mekaten dinten menika saya bombong raos kula kepengin tumunten langkung mlebet malih manjinging telenging Yomani. Mara gage Kang Prayitna tak payungi gage Kunjara Karna. Saya kasurung greget gumreguting raos sang raseksa Kunjara Karna. Wis tebih lampahe ingkang gaesti muhung sampurnaning pangruwatan. Parandene gidha paningalih dupi sak nggon-nggon anane mung pasiksan. Nggih, kula paman. Ngantos ewet mapan pakewet raos kula nggih, kados pundi paman? Donya menika badhe wonten ewa-ewan menapa? Ingkang pamaning Madukara jengkar. Ingkang Waindrawati ugi mekaten. Malah sinusul ingkang Waing Mandura kalian ingkang Bibi Mbanon Cinawi nggih. Aduh paman. Kula kedah kados pundi paman? Ngibaratipun praja nandhang lara ayu. Sekedhik utawi kathah
menika anguk-anguk wonten ing bebaya nggih. Pripun man? Wahyu nggo apa? Rasa golek wahyu anggo wahyu ora pathek. Pripun? Kowe krungu kabar ora? Anane kowe tak kanthi menggok mrene merga Ndrawati suwung Mandura suwung. Wong Amarta kelangan panengah Pandhawa. Besok ngenteni apa? Saiki ngenteni apa? Wis ringkih Pandhawa, Ndrawati lan Mandura. Ah, yo. Maju, yo. Diremuk. Yo, maju, remuk. Sapa iki? Yo. Mundur. Mundur piye? Maju. Maju piye diserang kok maju piye? Sapa nyajak mundur? Maju. Mundur to. Maju. Yo ayo. Iramane sing bener. Ayo. Yo ayo. Aja ngrengeti. Maju. Parat ora pangling kowe Udawa. Kowe minggat aja gawe gitu. Wah, tak cangking dasmu.
wah hai mati kowe wah hai ya hai wah hai wah ojo yo hai wah edian ah wait wah wah Udawa pamer kasekten apa abam Citraksi mulya. Kemang mulai piye? Wani nadai tanganku. Jebol dadamu. Ora jebol dadamu tak kuroni kowe. Nek nganti jebol dadaku ketiban tanganmu, luwung aku meguru karo kowe. Lho, opo yo? Ora ngandel jajalan. Gandeng aku ngandel, aku mulai. Udah. Ya sak elek ora ngerti lho. Bloloki. Ora ngerti. Dedya kala grenjeng. Awas. Wah. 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 Apa mangsane apa wah iki apa ngene kok wah wah apa masane lho delok lho masane ora mangan ora ngerti Durma ganti kok dilawan anggepe apa? Ati ngene iki arep apa? Oh, delok lho, lho.
Yo. Ngromong ndi karo aku? Apa kowe ngromong? Ya ampun giatut kaca kok rek. Durma Gati mulya. Moh, Mulih piye? Ya apa sih mulih? Ya apa sih peno iku? Wong rene barek awakmu. Engko dinteni ndok embong. hut. Hut. Bah. Hut. Hut. Yare. Lho, Bromong. Wis kalah bareng cek ngromang-ngromong ae. Pandhawa yuk gumulung mangung sireng sapa Kurawa kembek jane dalang endi kaya ngono bareng kok yo mbok ladeni lho. Aku nganggo cara wong gendeng ya injok. Oh. Apa eneng wong metuke mbok ayang-ayangane sing cetha sikile kok wayang diceketem kok nyekel tudinge kur separo. Kok ngono kok njaluk payu yo. Jong guyu kok. Wong gur arep ngentas kok. Iki nek ra dingenekke lu ngopo? Gur ngentas iki angil. Kon minggat ae kok. Sangsaya dalwara sabya kang lintang
kang lintang kumedhap desonya sengawangi lumrang kandha ning pos pita karang maning udah niro sang Dwijawara ambrengang lir swaraning matu bronto manungsungsa ring kembang bocah bajang sasireping Sang Hyang Arka gumantos ing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang cinarita amung Sang Hyang Candra ingkang mijil saking pratolarsa merbawani jagat dupi tata singkah mancan dewasaning Sang Hyang Arka nengna kawusa kaya siji ingkang nyaritakake weruhing mangsa madya raras naras gatining kandha Kudup kumedhap kadya kedheping kenya tinari krama karuna tan kanan ron-ron pandrahing sidi tidem permanem pernawing triloka taman candra kirana rum endah angalila pinarbawing surya ratri mengkono nalika sampana Joko Kletek wancine wis gara-gara ing eksi gandha eka bumi duwi sawah trigunung catur samudra panca taru panca taru sak bangunan sabta pandita asta tawang nawa dewa dasa ratu ratu panuntuning jagat raya ratu panuntuning jagat raya
Gondange ngerat Anjumapala apa te isine kang gara-gara sinartan jumeduling ngrepat pono gawaning kelatang ayu Jogarta yaning talaga kanthi langit mambang tang pasulan mambang tang pasulan pamanika lintang tulya kusumaya sumawur lumrang wekang sari pindha jalata lumrang wekang sari pindha jalata mang wong wang mangeni nenge ngenolo nenangnya nenging nolo maweh langening pamulat reksa sining mana driri sedeng arebut mangsa mawan tutumuruning rinis betis manis pupus tebu saupama lelu dakar mantu
leng-leng ramyan ingkang sasangka gumenyar jadi kombangi kae mangsaku kok iramne wah bareng sindene Lucy wah yang awake marake gembreget ayo aku mbiyen ya tau kenal wong modele ngono kuwi ayo ngopo donan ngopo yo dung tok det nok tak ayo ora mau terus ora ayo no aku ki ngantek judeg ngatur keprak iki. Lah wong nggon lungguhe dalan